Petualangan budaya wonten ing dalu menika bekerja sama sesarengan kalih Yahya Production dan juga wah iki komplit iki Pamuji juga iki Sekar Langit iki yes just komplit sedaya iki dan juga kostum ada Artala dan juga rias Mbak Garnis dan juga ucapkan terima kasih untuk kepolisian dari Kecamatan Kaligesing dan juga Limnas Desa Jatirejo dan juga Limnas Tirto Hargo Tirto. Untuk keamanan monggo dipun jagi piyambak-piyambak nggih dumateng para pamirsa. Sing nggawa pacar ya aja diculke gandengane ya Mbak Em. Kok tak dijaluk kancane. Ben apa lho? Nek niate arep dijaluk kancane ora gandengan wae kena kok. Ya iso wae. Nek sing di bojo ya wis bojo siji wae nerima. Ugi ing dalu menika nyenuk CS niki ada penari-penari luar biasa. Ada Adela, Agita, Mbak Caca, Laras, Cucun. Mbak Cucun. Oke, ada Mbak Lita. Terus Fadila. Heeh. Iki sapa iki nomor 7. Ngatemi. Sing durung dipanggil Mbak Anggita. Iki sapa iki ngatemi iki? Anggita wis ki mau dipanggil sing durung dipanggil sinten? Oh, Mbak Dea. Ngatemi jeneng. Ngatemi. Yo dikasih apa ini? Bersama Grup Jalanan Budaya dan wilayah Indonesia. Yahya Professional Audio Sound System. Yahya Production. Sak Jose.
maksudnya. Heeh. Oke, matur nuwun dateng kanca-kanca. Nggih. Sugeng dalu Mas Surojo. Sugeng dalu juragan. Dangu mboten kepanggih pripun kabare? Ilah, wong disambut kok malah kaya ngono. Rada mriyang. Ora apa-apa, aku bali saka kene iki mari. Yes, iki Mas Surojo tak kon nyanyi iki. Iki kan nang multi talenta. Wah wis Iso mawang, iso nyanyi, iso gambang, ora iso nyuling, iso nyawang, ora iso nyanding. Oh, padha iki yo. Nek nyanding aja bojone kancane ya, Jo. Oke, sugeng dalu Mas Bintang, sugeng dalu. Nggih, iki aja meneh Mas Bintang. Kasih sapa? Sugeng dalu Mas Doni. Sugeng dalu Mas. Doni Donata. Mas Ari sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak, wis beda meneh ya, kaya wingi rambutnya pendek. Kaya wingi rambutnya pendek kaya-kaya. Iki penari kae udah to iki. Iki sugeng dalu Mas Bayu. Sugeng dalu. Iki kenapa Bayu kok sedih banget ya? Ora ngerti Mas, aku ya ora ngerti. Perang batin. Sugeng dalu Mas Mamam, sugeng dalu. Ini Mas Putra, Mas Zuli. Nggih, Iki ya padha-padha Doni Mbak Narang, Delvi, kawan-kawan. Iki rupane asing-asing aku durung kenalan. Kok kenalan ning mburi ya? Ya kenal-kenalan. J, dikasih apa ini Mas? Direk. Moga Mas Surojo spesial untuk moga Mas. Kudolakan budaya.
maca. Iki. Duh aku mbiyen SD ra lulus kaya-kaya Yo, iki lulus iso maca wae ora. kaya. Assalamualaikum warahmatullahi Oh, wabarakatuh. tuku kuwi. Endi? Iya Endi? iki. Oh. Dongane. Oh, nggih nderek bingah ke Mbak Nanda Risti Damayanti kalian Mas David Prasetyo. Selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Nek solehah ya kados Mbak Nanda. Amin. Soleh kados Mas David. Amin. Amin. Menuju bahagia. Kaya ngono gendurian iki. Apa? Kaya gendurian. Iki kaya aluk-aluk nek aku amek cengkeh ning dhuwur kae lho, aluk-aluk turut kalen kae. Ini Mbak Nanda sama Mas David sudah hafal tepuk sakinah belum? Ayo diwarai. Kemarin penyuluhan atau tidak? Iya. Pelatihan mboten? Hah? Ora. Piye? Iso ora njuren? Iso kene ngadeg sik wong loro kene delot. Ndang. Heeh, kene berdua manten Mas Beno. Iki warga-wargane yo ngerti iki lho ternyata mantene. Nek ra maju ra diteruske jari Doni lho ya. Doni lho ya sing ngomong. Ayo kabul. Aku malah bingung. Kebahagiaan Mbak Nanda itu diberi kepastian oleh Mas David. Oh, iya, berarti saya ngurung dene kepastian ke hurung bahagia nek ngono. Kaya iki lho, kaya muri-muri iki lho. Contoh Kaya iki. muri-muri iki lho. Mbak, kamu Mbak, kamu besok hafalin tepuk sakinah ya. Jenengan sudah diberi kepastian belum Mas? Mas Nanang, Mbak. Rapopo, teko tenang. Niki diparingi lagu Mas Ruby. Derek yo. Nggih, lagune katresnan sejati. Siap, Semoga yo. cintane Mbak Nanda kalian Mas David ya sejati. Amin. Heeh.
penontonnya. Dumpiak ki wong sak Jatirejo tumplek ning kene kabeh. Ya ora Jatirejo iki ya ana sing saka Kulon Progo. Ana sing saka Kulon Progo, ana Ana sing sing saka Bagelen. Bagelen, Ana sing saka dhuwur. ana sing saka ngendi paling adoh Pandaran Rejo. Ah. Somat budaya mon endi? Iki Long. YouTube-nya mati. YouTuber-YouTubere akeh kuwi nganti cangkeme ade mumpluk ra rampung-rampung. Ngatur mawon. Saya ucapkan terima kasih untuk YouTuber-YouTubernya Terima kasih sarangi. Indonesia nggih. Yang sudah ini juga bagian dari promosi ya, Pak. Betul. Ya. Ini juga bagian dari kita. Iki nggih saya neh ajeng ngersakne boleh DM, boleh WA untuk udulangan budaya. Yuk dikasih apa iki Mas yo?
Ngopo